dibongkar. Eh, ditumpahi biasanya yang ngoten iki. Ditambahi ngoten lho. Sing arah nabak mau ikan. Lah, wong sing kayu ilen sithik niku kan asem. Ya tak sing. Bapak iki padahal medal wae. Oh, gitu. Nek dijuluki ngoten iku ra. Arep iku latihan. Surfing jurah barang. Ijo kok. Jenengan apal nanten Pak. Oh.